adab. Mawainala Papai Fahmi Winangka mantan majikan saking Cantiki. Mas Angga sing duwe dapi. Noksel sing ana ning Taiwan. Mbak Yuri Mami Eksa Anggo Bos Ruslan kelingan ning waktu jaman semana. Jaman Putra Nojomi Dodok lorowan bari guyonan najan bloli kenang wong tua karena cinta bulane maksa. Anggo Ang Aling Asmut minangkane calon panitia Ampel Sampeyan sampeyan sipate seje demeni kula ora kaya bemen najan loli kenang wong tua ayahe Bilqis tukang kula maksa ayahe Bilqis sayang ayahe Bilqis Anggo Bos Ruslan Teh Megawatt Bos Damar Putra Nojomi ayahe Bilqis Ayah Adil, Ayah Angga, ayahe Bilqis bundaran Maketi Kaaran masing ana ning Jepang. percuma pengen janji yen gawe lara ning ati sekian wis nyata sampeyan bohongi kula Majikan no Sing ana ning Korea. kula ora percaya senajan sampeyan sumpah kula newati boga kaya sindini karena cinta korban jiwa aduh kecewa sekian nok titin sipate seje nok titin demeni kula nok titin aduh nok titin sayang Nok titin sing paling borak. apa mati kasih sayang Dede sapa omae sapa kurang apa duka kang semene sayange ayahe Bilqis ayahe Bilqis ayahe Bilqis ayahe Bilqis kanggo calon-calon majikan. ayahe Bilqis ayahe Bilqis ayahe Bilqis Ibu kumu tulung agung ayahe Bilqis majikan ayahe Bilqis sing tulung agung ayahe Bilqis Dewi